Bocah kaya tewel. Ayo, ngadeg. Nek Mbak Eka kuwi seneng penggemare dhewe, Gong. Nggih niki wonten sing kirim saking UFC. Heeh. Kita kalih Walang Sangit Fans Club. Wah, edian. Nggih. Walang Sangit kok duwe Pak Camat Juwiring, Pak Camat Joko Hirlam, Pak Hirlambang Joko Santoso. Nggih. Iki ya seneng karo Eka Get-Get iki. Oh nggih ta? Penggemar berat. Waduh, sesuk dipundhut, Iya, niki wis. Eka. Nggih, Kakang. Waduh. Kakang iki mangsane Pak ya. Nyopo masuk kacang. Ya anu sik atur sungkem sik. Nggih. Nggih ta? Kali Bapak Tumiyono, Bapak Bupati Sepuh, Kanjeng Bupati Sepuh, Ibu Bupati. Nggih ta? Ayo aturke salam sik. Nggih, wilujeng dalu Bapak Haji Tumiyono, ajeng Bapak Haji Sepuh, Ibu Bupati, terus Ibu Tumiyono wilujeng dalu, wilujeng napa lenggah menika mirisani wayang kulit menika Ibu Bapak. Wis. Ya, iki panjenengan wis dadi kelangenane Bapak Haji Tumiyono. Besok rasah mulih nang kene ae. Anu tegese mungkin terus pentas digawa terus pentas. Ora digo seret-seretan wayahe Pak Tumiyono. Oh, ku seret-seretan iki apa ora? Ya nembang no, Kak. Aku ki merga piyayi iki akeh sing padha penasaran. Wah, Mbak Eka Walang Sangit. Oh, Eka uget-uget ya ta. Mula ki ning nggon YouTube kuwi anggere jeneng ceklek Eka uget-uget wis metu. Wiwit saka kewan uget-uget ngantek kowe iki enek kabeh daftare. Wah, nanti di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nggih. Allah itu Maha Adil. Nggih. Sampeyan ngelokke kurang setengah to. Nek mesti ana kelebihane, Gong. Kelebihane napa niku? Ditanjakke sik, diketokke sik. Nggih no. Ngene iki lha aku seneng Mbah BG ngene iki. Ngapa? Ngapa? Aku ki ora ngalem kok umume kok. Secara umum ki menungso ngono kuwi kok. Ndak maksudnya selalu memberi apa itu solutif. Solatif. Di balik kekurangan pasti ada kekurangan yang lainnya. Ya ora ya kelebihan. Kelebihane ya kurang kuwi. Ayo. Kelebihane ya kurang. Iki ana sing ngersakake sesideman Mbak Eka. Sesideman menika, Kak. Ayo coba dibawani. Ayo dibawani. Kaya ngapa suarane dimatke, nggih ta? Nggih menika nderek belajar le, Bapak. Wong sinau iki ora entuk nampa amplop sinau kok. Mosok ora entuk nampa amplop. Ya gak oleh no sinau iki ya sing penting ilmune digenepke sik. Ayo bawa sik. Nggih. Ya Kak, ya Kak. Bocah kok le ayu dhewe kowe iki jantenan. Nggih, ayu dhewe. Ayo ayune iki nek dhewe. Ayu dhewe. Wiwitane. Ya Cah Ayu. Nggih, Cah Bagus anu Pak Bagus. Wis semen sak karep. Cah Bagus iki. Mboten maksudnya Pak Bayu Bagus. Ya. Lho kamu ndang nembang kok malah. Mboten. Ya. Wiwitane Rada geser tengah sithik. Ben seimbang kamerane ning tengah. Nggih, nek jomplang. Nah, ngono. Ya nek kowe ketutupan awakmu ketok setugel kowe rada rene. Rene lho. Nah, hop stop. Madhep kono. Ya. Oke. Ngono, manut kaya ngono aku kaya ngono jak salaman gelem kon lungguh manut. Sing muni Assalamualaikum ngono kae. Ya. Sisan malah. Anderek sampeke. Ano. Ayo. Priya bagus. Kang olah budaya. Sip. Dekimen. Muridnya siapa? Bude Sukimen. Bode Sukimen iki. Rak kowe nek ora ngulung kok. Ya ta, kowe nek ora ngono kuwi ya. Ngundang Mbak Mimin piye? Dimamen. Dimamen. Ora kudu namaku disebut, ora kudu aku ora Sombong jenenge ora pengen pangalembono sing berlebihan. Cukup kowe ndonga saka omahing piye cara? Khalayak rame sudah tahu. Rasa untuk sebutke. Nek didongakne berarti pareng ya, Dek. Eto. Heeh, didongakne. Doake. Dongane piye? Yo piye yo lepas parane.
Anggone golek rezeki kae lho Pak C. Budhe. Karep nduk, sing penting atimu bunga. Bunga. Yo. Sabar ya Pak D. Iya. Iya. Iki lho. Dedek terluka hatinya. Yo, Kak. Nggih. Sowan menyang kutha gedhe. Di balik esemu ki menyakitkan hatiku kok, Kak. Lho kok sakit? Lah kowe nek karo Mas Bayu nyeluk Mas. Nggih. Ngono. Karo Mbak Mimin ki, Mbak Mamen. De Mamen. Karo aku Mbah ki terus Piye ta? Iki lak ya. urutane piye? Iki anake Pak Bayu sing ragel dhewe iki lak ya Kowe. ingsun. Sopo anakku Radil iki? Kowe. Iya. Oh iya, kowe ari-ari kok. Adine Binar berarti. Ari-ari nek kupinge iki lho. Kuping apa wajan? Wajan apa kok nek goreng? Goreng apa goreng ndok? Ndok ya apa nek metu konsilit. Lambene. Wes kekel lho nek sak-sake omong. Tutuk e bocah kok. Maaf. Carcor ae. Ayo, buka. Ora. Lho, ayo madhep ora to? Sayang sik nene. Gak lho. Wong anake ora gelem sayang iki kok. Tak gejek ora. Anak iki yo Tutuke, Kak. ndok nek ora metu kok kuwi apa? Aku iki murid Dekimen. Lambene. Yo. Ban. Weh, nembang aja karo guyu. Wah kok Cengkoke Dekimen tak apalno iki yo. apa ya piye cengkoke Dek anu Dekimen piye? Cengkoke Dekimen iki mesti mbah-mbahane ngelik dhisik langsung aku. Oh iya. Ajaran. Bentor. Yo. Ban. Dekimen kuwi. Iya. Kang Edan. Edan yo sayang. Lambemu. Ora sayang wingi di SMS aku. SMS apa? Karo putune ya biasa. Saiki kok SMS. Saiki usume WA. Ora duwe WhatsApp kok ora kena SMS. Mula aku WhatsApp sih. Nggih, Pak Miana. Iya. Kene lho jempol aku. Ayo bocah. Ayo. Bandara teruskan. Mohon izin, nyuwun izin Mas Petro. Ngapa? Jari Kuwi do klebono apa? Wong loro jarike bedak kabeh dondangan. Lah cerak sampean kuwi kok. Iki cerak Mbak Eka kok. Kene Perasaan perasaanku kowe Mbak, aku perasaanku kan wedok. Dadi aku ki benake kono-kono ning ngarepmu ki aku ra gagas nek kuwi kowe mau yo. sing dangak apa? Ra gagas nek aku ki yo ingin ngono ki ra gagas nek aku ki. Yo Iyalah. Lho perasaanku lho, Iki yo perasaanku wedok. Wis, Sob, kuwi ben drusi wong loro kuwi. Wis, ngono. Nah nek meki diasta wae rasah dilinggi. Ayo, Kang. Ayo ayo nggawa kunci. Bas, Bas. Mula kok mak. Lho ngene iki butuh perjuangan lho. Yo perjuangan mendelik kayak Lho nek mung ora butuh perjuangan kok nganggo rok ini wae. Ini kan ora patut. Kowe krungu aku ora perjuangan lendelik iki. Hop. Lanjut. Ayo, lanjut. Ayo Bapak, ayo Bapak, ayo. Kelendeng muil, lanjut. Iya. Lanjut. Bendara. Bandara teruskan. Selendangku kuning. Kira. Tinggal Mamen. Iki cengkoke Tinggal Mamen. Yo, wong iki sejatine plagiator. Dadi pengikutnya yo aja letterlek, aja persis. Ndak ada ciri khas. Ngikuti saya boleh, tapi jangan semuanya. Kamu harus punya ciri khas ngono nduk weling. Wih, duling kuwi wong iki nek aligator kaya predator niku. Plagiator ora nyontos Plagiator ora boyo. bis
bisnis ki nyontoh sadurunge kaya ngopo, seniman nyontoh sadurunge kaya ngopo, ning ora kudu letterlek, ora kudu persis. Dadi kudu punya kreativitas yang tinggi, menjadi generasi yang unggul. Generasi kang unggul. Kaya buta. Ayo. Unggul. Iya Kak. Selendang kuning kang saking bukir swara kurang premono ning wasesan. Oh ya kuwi tak apalke. Cengkoke Cimamen iki. Bali. Mbok dicontoni. Niru ya sing apik. Nah, dicontoni to, Dik. Wong Ora kurang permono. Ning wasesa ngongro. Kuwi nganggo kuwi kebon coro kuwi berarti. nganggo malu. Pamriye men penonton ki nonton penggalih malih gini sing lawan jenis ki tertarik dengan keberadaan kita. Allah. Kok lawan jenis to? Salah kowe iki. Lah pripun? Bagi orang yang seneng akan kesenian dan keindahan suatu suara ngono kok lawan jenis. Lho maksudnya kan cengkoke pripun ngoten ternyuh marake ingin ngoten lho maksudnya. Seneng ngrungokke. Anu karyanipun. Nah ngono. Yo lanjut. Anguro marang Bandara. Tiah Sulistyo. Pijer ngincangake halih. Langgame nyuwun tulung karo Mbak Suci Didumadil. Ya terus iku rampung langgam bablaske niki wonten sing ngersake podang kuning disisake podang kuning kok seragenan sing nembang Eka niku Mas Fitro. Oke. Nggih. Ayo Mbak Suci, simpen Mbak Suci. Monggo. Terus no yo Kak. Terus no. Ya Mbak. Luweh becik halo.
blas podang kuning kuwi Rama Sragen terus kula arep njaluk tulung anu Mbak Apri terus Mbak Eka Suranti terus Pak Desukimen kok jumeneng ning burine kuwi Klenteng Mungil nah tak kon nirokke jogete Eka ayo oh nggih ayo urip ana kutha gender siter gambar ayo tirane mriki kan tambahi tak sawang Jago bes Kak. Goyang pundak ayo. Mbak Eka Suranti, piye rasane nirokke jogete? Mumet ndasku. Wong jogete tak kira arep muter mbane. Aku wis tekan kene wonge jek padhep rono. Ora karepmu jane jogete piye to baleni? Jogeti anu ki lho, kaya Mbak Eka kuwi lho. Nek joget coba. Joget ki nganggo irama. Ayo, coba. Neno neno nano nano neno. Ayo bongkokan dami nyoba. Bongkokan dami. Ayo coba kaya ngapa cayu. Ya dibaleni tangan. Karo guyu. Hop kok dompo ki piye? Jan blas ora. Ora iki lho jogete jane piye ta iki? Pri, Apri, contoni Pri. Jogetmu contoni.
Nek sing nonton iki mungkin iso. Oh, nek sing nonton aku mungkin iso ya. Iso. Ayo dicontoni Bu Angga. Kok nek ngantek kleru. Ya coba kayak apa? Nenek lale. Nah, ngene iki. Ayo ditiru. Ayo. Madhep rene. Mendek. Tangan meneh dhuwur, mendek. Iki nek degolke. Ayo. Luyuran. Mesem. Guyu karo guyu. Iya. Madhep rono lho. Guyu. Nah. Ora iso tetep dumpo. Bokonge ora tangane ngene. Sing diuncalke ki bokonge ora tangane. Wong kuwi asline udu tangan kok kuwi ya sing diobangi monggo. Lan apa? Ki anu tukulan dadi. Nggih, matur nuwun Kang Petruk, enten Nggih. napa ayo. Iki tak wacak-wacake sik. Nggih. Menika Cang Gunung Gandul kula suprapto saking Jonggrang Barat Magetan. Semoga Ibu Hajah Sri Mulyani sukses tanpa ekses, amin. Amin. Wonten malih Mas Ogi WMC Wayang Mania Community, nderek monitor ugi nderek rawuh nggih. Pak Nuk dari Sanggar Seni Budaya Pandanwangi Pandanan Soropaten, selamat sukses Mas Biki, Mas Bayu. Semoga Klaten tambah keren, amin. Wonten malih Mbah Wardoyo Jakarta nyuwun lagu. Nak, oh nggih matur nuwun Mbah Wardoyo. Menika kala wau sesideman dipun suwun saking Pak Supomo SBA Jember. Nah, niki ben dipirsani nek saka Jember nganti tekan kene. Nah, nitis sepeda motor piyambakan. Nah, 2 hari yang lalu berangkat dari Jember jam 12 malam sampai Bolo Pleret daleme Mas Petruk. Niku jam 8 esuk. Oh. Nggih. Dalu Pak En nderek monitor single kagem dulur NPI sing ngresani mugi pikantuk berkah Gusti. Nggih, matur sembah nuwun. Mas Tarno Tania Jaya ugi kintun salam. Nggih. Wilujeng dalu Bapak kalian Pak Bayu. Kula Mas Tarno tetap sukses untuk Ibu Hajah Sri Mulyani. Pak Dalang ingin mantap dari Hong Kong, single-single buat Pak Ketua NPI Mas Pur Fanstia Bagong Group, matur nuwun. Saking Bapak Suyatno Pare Kediri SBA Kediri nggih. Kalisari Jakarta Timur nderek nyimak sukses Ibu Hajah Sri Mulyani, sembah nuwun. Amin. Dulure BG Mas Punjung nggih, matur nuwun. Om Tris Polisi selamat untuk Ibu Hajah Sri Mulyani. Salam katur Kang Mas Haji Tumiyono nggih. Mas Narno siap. Ayo Mbak Fahmi iki dipunduti karo halayak ramai. Lagu ini apa Gong? Napa wonten enten rengu kalih apa sisine mau? Lali janjine. Ayo dipilih sing endi Mbak Fahmi? Rengu? Oke, Rengu engko nek ora diaturke engko aku di protes iki. Menika kanca seniman Blora menyimak. Oke. Mas Jolondot Wibowo. Aduh, Jolondot ta? Walah, ndot. Mas Supriyanto ya nyimak iki. Mas Supriyanto. Nggih. Nggih. Ya diaturke, monggo. Monggo. Sakniki pun
Nggih, matur sembah nuwun Mbak Fahmi. Iki ana sing nyuwun lagu gandeng kamitran saka Mas Tum ki ana sing saka luar Jawa. Nggih. Nggih ta? Anu Sugata lagu cara luar Jawa. Mas Mas Yuyun. Mas Yuyun. Nggih, saking Makassar, Sulawesi. Sulawesi. Monggo diaturke sik menika. Diaturke lagu cara Sulawesi. Nggih, Anging Mamiri. Anging Mamiri. Salam buat para penggemar wayang kulit yang monitor dari Sulawesi. Salam persatuan. Nggih. Monggo kula pintunaken. Assalamualaikum Ngayai Kejiban ing dalu menika Mas BG Mas Bayu. Nggih. Ambar warsa kagem WMP mugi tansah manah tambah sukses. Amin. Saking Mas Kiki Gondang Seragen. Sukses Ibu Haja Sri Mulyani matur nuwun. Ayo. Diaturke. Ayo, diaturke sik. Yo. Iki jane menehi, Gong. Napa Mas Pedro? Nyuwun jogetan cara Jawa Baratan Mbak Eka. Oke, pun kangen kalian jaiponganipun. Lah. Nggih. Ya saiki sing bagian nembang sapa? Sing bagian joget Mbak Eka karo Mbak Apri. Nggih. Muni apa nganggo mic wae. Niku wau lho Banyumasane ngapak-ngapak niku wau lho. Lah kersa apa ora? Pak. Soale aku ora wani murba ngono lho. Ya wis anu adile Banyumasan sik terus jaipong wis ngono wae. Wis ngono wae kok. Nantang kok. Ayo. Mumpung wis ngasta pengendang dhewe. Iya. Oh ya. Ya. Mas Gede, lama tak jumpa ya mriki. Heeh.
Mangga. Kene. Monggo Bapak. Eling-eling Banyumasan to Mbak Eka. Nggih, menika ingkang bawa Pak Narno. Oh, lah niki harus. Iki dadi ngepasna karo bahasane ngapak wis fasih apa urung le nang Oh, nggih. ulun. Pas Ini kula lho, Kak. pripun? Tamong ya. Kenapa aku rawani matur? Pripun? Soale Pak Narno iki saiki dadi penyanyi dadakan. Lah, penyanyi napa? Saben bengi ning Haji Sun ki ngafri lagu-lagu ngene almarhum Pak Didi Kempot. Monggo Pak Narno Mbak Eka pas kula mbagong ning daerah Banyumas kono panjenengane ya kula ndai nalika semanten. Oh iya. Nggih, monggo mbok menawi wonten sanganing penggalih Bapak. Monggo Mas Narno. Tepuk tangan kagem. Tepuk tangan. Bapak Putra Sepuh. Mataram. Wah, Mbak Ika ubuk-ubuk. Alah, kula niku rak kangen kalene jenengan ngendika ngapak. Aku ndak lali. Nggih ta? Lho, anek kancane aku yo buka HP, Pak Narno yo buka HP. Kita bala ya, Pak. Ya iya beres. Wes. Bawa eling-eling ta, Mbak? Siap, Pak. Oh, beres. Tak awal pokoknya. Pokoknya apik. Lho, meneng kabeh to. Raten Arya warku tara Jos. Leres, Pak. Pun ngapa? nyata lamun satria ing Jodipati prakosaka kakung luhur Cengkol kene iku pun khas Banyumas niki. Suarane wis dadi wong. Nggih, pun saya Rekamane pun kathah sane. Saya jembeng dur. Jembeng dur ya apa? Jembeng dur niku guwedhi gandem ngono. Oh, tadi sone jembeng dur. Jembeng dur. Ya, oke, jembeng. Godek wak simbar jajar yen ngandika mantap benda kuntur dasar satria prawira rama eling kula eling gunungane senapan Matur sembah nuwun. Pak Karno, Mbak Dita yo. Yuk, mulai. Supaya
asline iki. Melek. Iki ana pernyataan sikap, Gong. Pripun Mas Pedro? Salam hormat untuk Ibu Haja Sri Mulyani, Bapak Yoga. Kami warga perantau Jakarta siap untuk membantu mengerahkan perantauan Klaten yang ada di Jakarta ataupun di Jabodetabek. Siap untuk mendukung Mulyo. Sebuah sukses. Amin. Lanjutkan Klaten bersinar. Matur nuwun. Menika saking Pak Depri Jakarta. Niku saking Bapak Yazam Pundungan Jwiring. Wau tak aturke. Pun. Heeh. Mas BG, Mas Bayu semoga tambah sukses. Nyuwun lagu. Mas menika saking Pak Ngadinu Pondok Ungu. Oh Pak Ngadinu. WMP tetap jaya. Kula Mas Yanto Bakulehe. Nyuwun lagu pepeling. Nyapa kuwi? Sepados kula ndang diparingi eling. Oh nggih. Pokoke munggah gunung medun jurang apa? Ayo Gang diaturke. Nggih niki kula aturke Mbak Galuh monitor wonten Timasan Makam Haji. Nggih, sembah nuwun. Lan uga tak aturke kanggo Budi Warsini ing Batang. Oh nggih. Mbak Yuku. Bapak nggih monitor wonten dalem. Pak Dianom nggih, sembah nuwun. Nggih. Monitor saking dalem Pak Dianom. Uga Budi Giyanti, nggih. Mbak Pur, Mbak Endang Jakarta. Iki do melu monitor kabeh. Yo. Lagu garapane Pak Dianom. Pepeling. Nggih. Monggo, Cok. Diaturke monggo langsung kirama seger men. Yuk. Monggo. Pak Mimin, ayo Pak Apri jumeneng karo
Niki jumbo kalian anu napa menika kasatriyan entrepreneur nggih para siswa-siswa didasari agamane sing kuat diwenehi ilmu sing bermanfaat nggih to budayane ora ditinggalke ya hebat menika melahirkan putra-putra terbaik bangsa ya nggih leres pun diaturke Kang Petro heeh kaya-kaya kurang prayoga nek padha keladu nggone padha seneng-seneng ngene kene kersane wancine terbatas ya akeh lepute utawa ana layang sing urung diwaca nyuwun pangapura sing penting sukses WMP sukses untuk kita semua sukses Ibu Haja Sri Mulyani sukses Mas juga sukses untuk Indonesia sukses untuk Klaten ayo peksi manyura gegono ya Gong ayo netu wajib